إلى روحي من أصولهم وفروعهم، وخصوصا نفسنا ننفل، ثم خصوصا مصنف هذا الكتاب، إلى أرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين، سنابائنا وأمهاتنا وأجدادنا جداتنا، مشارق الأرض إلى مغاربها، برها وبحرها، وخصوصا إلى من اجتمعنا هنا بسببه لهذه على ما نوصل صالح شاول الله لنا يا الله، ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين، آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan taftahu lana bi abwab ar-ridha taysir, tughliqu biha anna abwab asy-syarri wa ta'sir, takunu lana biha waliya wa nasira, anta waliyuna maulana, ni'mal maula wa ni'man nasir. Salatan taj'aluna biha minal maqbulin wa tu'iduna biha minal makhlulin. Allahumma iftah lana abwaaba hikmatik wanshur alaina khazaina rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, sore hari ini Allah masih memberikan kesempatan, kelonggaran waktu dan pastian kembali di sore di bulan yang mulia, bulan yang agung, bulan yang penuh berkah, yakni bulan suci Ramadan, yang sore hari ini kita berada di hari yang ke-10. Alhamdulillah, kita masih diberi kepastian oleh Allah, kembali masih diberi istiqamah mengikuti kegiatan rutin Serambi Ramadan wonten Serambi Masjid Agung Sunan Ampel Surabaya, sambil menunggu waktu berbuka sampai nanti pukul 5. Mudah-mudahan pertemuan sore hari ini semoga diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita, dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin Allahumma amin. Dan umur yang masih Allah berikan kepada kita, semoga Allah selalu menuntun kita, membimbing kita, jalankan kita di jalan yang lurus, jalan yang ridhoi oleh Allah, iringi selalu dilimpahi berkah berkah dari para aulianya. Semoga kelak Allah memberikan izin kepada kita untuk bisa menerima dan beroleh syafaat dari kekasih kita, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diberikan tambahan ilmu, ilmu yang bermanfaat dan barokah, diberikan rizki yang halal dan barokah, diberikan keluarga kita sakinah mawaddah warahmah, diberikan keturunan-keturunan yang soleh dan solehah, diberikan illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Sayyidina Muhammadur Rasulullah alaihi salam. Amin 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 ya Allah ya Rabbal alamin. Para jamaah Serambi Ramadan Masjid Agung Sunan Ampel Surabaya, alhamdulillah sore hari ini kita telah memasuki bagian akhir dari tiga bagian bulan Ramadan. Kita tahu Ramadan ada per. Permulaan, pertengahan, dan fase yang terakhir. Seperti sabda Nabi, شهر رمضان أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار. Sore hari ini kita memasuki hari yang ke-10 dan itu berarti malam nanti kita telah berada di malam yang ke-11 dan itu berarti kita berada di fase yang pertengahan sebelum menuju fase yang menentukan fase inti dari semua prosesi ibadah selama Ramadan. Itu akan tumpah ruah di 10 hari yang terakhir. Nah, itu Nabi memberikan penjelasan tentang bulan Ramadan ini ada tiga tahap. Itu diantaranya tujuannya agar kita selalu berbenah di setiap fase. Kita adakan koreksi, kita perbaiki, kita tingkatkan dari fase yang pertama, pertengahan, sampai puncaknya. Ini perlu sekali supaya oh, jadi niki perlune supados perjalanan selama Ramadan kita ini terus ada peningkatan sebelum memasuki fase puncak, di mana di fase puncak inilah ini fase yang sangat menentukan bagaimana perjalanan kita selama bulan Ramadan, apakah kita mampu meraih semua kebaikan yang Allah letakkan di من النار, apakah mampu kita rebut, kita raih. Nah, ini dari fase pertama. Oke. Setelah berjalan dan sekarang sudah masuki hari yang terakhir dari fase yang pertama, kita adakan koreksi, kita teliti mana yang kurang, kita sempurnakan. Nah, yang sudah sempurna kita pertahankan, bahkan kita tingkatkan sampai nanti persiapan menuju fase penutup. Nah, inti dari semuanya itu dibungkus dalam fase yang terakhir. Nah, karenanya sekali lagi kami mengingatkan kepada para menjaga kesehatan kita, menjaga pola makan kita, menjaga aktivitas kita agar tidak sampai mengganggu prosesi ibadah puasa kita, terawih kita, yang tentunya itu akan sangat merugikan kita. Karena Ramadan ini bukan datang setiap waktu, ini datangnya setahun sekali. Jadi betul-betul kita harus memanfaatkan kesempatan yang Allah berikan pada kita saat ini. Muga-muga Ramadan tahun ini Ramadan yang mampu membuat perubahan yang signifikan pada kita, sing asale males dadi akas, medhit dadi loman, sing asale goblok dadi nopo, gak seneng ngaji dadi seneng ngaji, sing males dadi sregep. Nah, niku sing penting niki kesempatan yang peluang terbuka lebar. Kalau kita di dalam Ramadan saja kita terhalang dari mendapatkan kebaikan, apalagi di selain bulan Ramadan. Nah, Ramadan ini bulan yang semuanya Allah persiapkan untuk kita. Sampai pintu surga dibuka satu bulan penuh, pintu neraka ditutup satu bulan penuh, setan-setan dibeleng agar kita bisa maksi. Apa maksi? Kita maksimal dalam melakukan ketaatan kepada Allah khusus di 30 hari ini. Nanya tetap jaga ritme. Permainan masih panjang. Ini masih sepertiga. Masih banyak, 2/3-nya belum kita jalani. Nah, sekarang kajian kitab kita sampai pada masalah yang keenam, yaitu tentang ziarah kubur. Ziarah kubur menurut empat imam madhab tidak ada yang pertentangkan, tidak ada. Ziarah kubur dari Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali semuanya sangat menganjurkan. Sangat menganjurkan. Tidak ada larangan terkecuali di dalam berziarah itu diiringi hal-hal yang diharamkan. Maka ziarah kubur menjadi terlarang, bukan ziarah kuburnya yang terlarang. Jadi karena di situ ada sesuatu yang dilarang oleh seperti sampai nduk kono ya gendaan lanang ambek wedok nduk kono melakukan perbuatan yang haram, apa itu? Nah, dan lain sebagainya. Selama kamu masih menjaga aturan-aturan Islam, it's okay, tidak apa-apa. Malah sangat dianjurkan karena dengan berziarah kita menjadi ingat mati. Dengan berziarah kita menjadi ingat adanya alam akhir. Dengan berziarah kubur kita menjadi ingin mendoakan, saling tolong menolong dengan sesama. Nah, jadi niku nang kuburan dadekno zuhud nang donya, sebab wala gak urung omah sing digadang-gadang, kendaraan digadang-gadang nggih. Semuanya meninggalkan kita, hanya sendiri kita berada di dalam kubur. Semuanya kita tanggalkan. Nih, apa yang kita banggakan? Jabatan, kedudukan, nopo, harta, istri, apalagi kendaraan, apalagi semuanya sirna, sirna, tinggal menunggu saat di ziarah kubur, sebab ziarah kubur iku iso ngelebur dosa siji. Loro, ziarah kubur iku iso ndadekno atimu zuhud. Lho, kok saged? Nggih. Ziarah kubur iku ndadekno eling mati. أكثروا من ذكر الموت. La eling mati فإنه يذكركم وفإنه يزهدكم في الدنيا ويمحص الذنوب. Jadi eling mati iku ndadekno zuhud ambek dunya, eling mati iku ndadekno dilebure du. Ayo, apa iso eling mati? Di antaranya kita melakukan ziarah kubur. Iku nggene wong urip apa wong mati? Nah, lah eling mati to. Nah, eling mati dikongkon kali Nabi. أكثروا من ذكر eling mati ndadekno ati bersih, penyakit-penyakit hati, tutup-tutup hati niku cek ilang. Sebab Nabi kondo إن هذه القلوب تصدأ كما يصدأ الحديد إذا أصابه الماء. Sesungguhnya hati itu bisa berkarat seperti halnya besi itu juga bisa berkarat apabila terkena air, إذا أصابه الماء. قيل يا رسول الله وما جلاؤها. Kalau begitu, hati kita kalau berkarat bagaimana cara membersihkannya, ya Rasul? قال كثرة ذكر الموت lho. Siji, sing akeh eling mati. Loro, وكثرة تلاوة القرآن. Sing akeh maca Quran niku beningno ati sangka kotoran sing diserupakno kaya tayeng ana wis. Ini ku sing dadekno urip bingung, sumpek, susah. Ya, karena hati kita niki keruh, kotor. Seperti halnya mata kita kalau kotor niku nggih sumpek, ndelok gak ketok, tapi dhuwit ketok. Delok tulisan tok gak ketok ngene. Tapi dhuwit ya wadang. Niku obat melek paling mujarab. Ya Allah. Nggih, monggo kita terusaken وأما زيارة المؤمنين. Anapun utawi ziarah wong iman-iman kabeh للقبور maring pira-pira kuburan في عهده ing dalam zamane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam وتعليمه lan oleh mulangine Kanjeng Nabi لهم maring mukminin كيف يزورون diulang kali kaya apa ziarah sapa mukminin iku فاسمع niku khabare أما ziarah iku فاسمع mongko ngerungokno sira شيئا ing suwiji-wiji مما sangking barang يدل kang nuduhaken apa ما على ذلك ing atase mengkono-mengkono ziarah kubur. Pundi dalile? Nek zamane Nabi niku wong iman ziarah kubur, lek zaman Nabi niku wong iman nggih mboten sing larang ziarah dan Nabi pun mengajari orang mukmin tata cara berziarah kubur. Nggih, niki rungokno dalile. روى cerita ngriwayatno sapa البخاري Imam Bukhari ومسلم lan Imam Muslim حديث المرأة ing hadise ana cerita wong wedok التي ya wong wedok silai التي كانت kang ana sapa mar'ah iku تزور ziarah sapa mar'ah قبر صبي ing kuburane bocah cilik لها kang keduwe mar'ah. Niki hadis riwayat Bukhari Muslim, ada seorang wanita yang menziarahi kuburan anaknya yang meninggal waktu kecil وتبكي lan nangis sapa mar'ah فلم ينهها mongko nuli ora nyegah sinten Kanjeng Nabi ها ing mar'ah عن زيارتها saking ziarah mar'ah nang kuburane anake lho. Nabi ro ana wong ziarah nang Baqi marani anake mati cilik, nangis nu kono. Nabi mboten melarang, ziarah mboten dilarang. Loh, niki hadis berarti ziarah itu sudah dilakukan orang-orang mukmin di zaman Nabi. Nih. وإنما قال Nabi tidak melarang ziarahnya, tapi yang dilarang Nabi menangisnya. Nah, menangisnya itu yang tidak diperbolehkan karena itu mengandung pengertian tidak terima dengan keputusan, itu yang dilarang. Dan tangisan kepada mayit karena tidak terima itu akan membuat mayit semakin tersiksa. إنما الميت يعذب في قبورهم ببكاء أهله. Jadi saat temene mayit iku disiksa nang kuburane nggih niku sebab ditangisi keluarga. Niku hati-hati mangan lek nangis. Lho, terkadang ibu-ibu niku lho sing nggo beras setengah kilo tambah nduk kono obong-obong. Koro teko gak nangis nduk kono, akhire napa? Berak-berok. Oh, nek tumon kaya ngono sampean gendong sing nggo beras setengah kilo kok nggo mulih maneh. Sampai nduk kene nggo blai ya. Dadi mboten dilarang nangis. Nek nangis iku aja nang ngarepe mayit. Nggih, sampeyan wis gak kuat nangis metu teng pundi sakarepmu, nang jeding ya gak apa-apa. Nang jaba aja nang ngarepe mayit. Nih, karena mayit itu kalau ditangisi di depannya dia seperti dia dipukuli, tambah loro. Gak percaya, ayo sampean sing pejah dhisik, kula tak keri. Entah diwalik, kula tak keri, sampeyan dhisik, monggo. Engko sampean arek-arek tak kongkon nangis nang ngarepe sampean. Ya. Loh, niku seperti disiksa, sakit. Jadi Bu nggih, Pak, nek nang ngarepe mayit, sampean niku mboten dilarang nangis. Nggih, tapi aja nang ngarepe mayit, ngaliyo. Nggih, metu mau nang jeding, mau nang mburi kono. Nggih, jangan di depan mayit. Nggih, nek wis gak kuat nangis, nek wis mari kuat gak nangis, baru teko nang mayit maneh. Nang ngarepe mayit iku maca Quran, maca dudu nangis. Lek nangis iku nang jero nangis nang ngarepe mayit, kon nangis sok ngelilir ngono ta? Lek wis mati ku perlune didongak, duduk ditangisi. Dongakno kono, wacakno Yasin, wacakno tahlil, sampean dongakno. Mak, proyek kula sukses ngono ta. Dongane اللهم اغفر له. Lek lanang, lek wedok اللهم اغفر لها وارحمها wis donga niku, ya Allah, jenengan sepura dosane mak kula. Ya Allah, jenengan welasi mak kula. Ya Allah, jenengan jembarno kubure mak kula. Ya Allah, sampeyan dadosaken kuburane mak kula kados taman sangka taman nah, begitu terus. Duduk tambah ditangisi. Sing nangis iku lah nggih, iku sampeyan usir, biasa sing oleh-oleh niku lho. Oh, saya tak meneng malah tambah berok-berok. Oleh-oleh setengah kilo bisa. Oleh-oleh sak trek ngono karuan. وإنما قال lan nanging pestine ngucap sinten Kanjeng Nabi لها maring امرأة اتقي takwa sira Bu, wedya kali Allah. Nangis iku gak oleh nang ngarepe jenazah. واصبري lan sabar sira Bu, sing sabar. Wong sabar iku disepuro dosane. Tiang sabar niku musibah diganteni keapian. Tiang sabar niku uripe diparingi pituduh kali Gusti. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم. Lho, disepuro dosae ورحمة, diganteni sing luwe وأولئك هم المهتدون, hidupnya diberikan petunjuk jalan yang niku nek sabar. Nek sampean gruneng ya gak disepuro dosae, ya gak diganteni, ya tambah kesasar. Itu cara menghadapi musibah niku sabar. Sabar itu kamu jangan melanggar larangan Allah. Yang diperintah Allah tetap kerjakan. Dan terimalah keputusan Allah. Lho, lek kaya ngono. Sikap yang seperti itu ketika kamu kena musibah akan membawa kamu dosa kamu diampuni. Dan musibah itu akan digantikan kenikmatan dan hidupmu akan selalu di dalam petunjuk, bimbingan, tuntunan Allah Subhanahu, boten tambah kesasar. Lha sing akeh wong kena musibah lak mari ngono dadi dugem. Kesasar nang segara kidul. Nang ngono kawi ya niku wau gak dituduhno, sebab ngruneng. Nggih, wah, tambah koleng tambahne niku nek musibah tambah kok. Ah, ane, lah sampean yang ngono punya tugas, lek ana koncoe kena musibah, sampean lak dianjurkan takziah nggih. Untuk menguatkan batinnya, direm-rem. Ojo tambah ngentekno jajane tok. Oh, njaluk iku, njaluk iki, wah. Kon iki gak karo koncoe goyang sampean no. Sampean dikongkon takziah niku ngerem-ngerem atine. Nentrem-nentremno, Mas, sabar Mas nggih. Mboten napa-napa. Lah lek dikongkon nggawa panganan yang tambah kentekno panganan. Iki dibantu supaya mboten beban pikiran iki tambah Kak. Itu namanya tolong meringankan beban saudaranya yang lagi kena masalah sampean. Ah, tak nang direk kopi nih. Ana rokok ya, aduh, kon iki wis sumpek-sumpek mikir napa? Ini gila tiang. Jadi ngoten. Wa qala, lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, laha maring mar'ah. Oh, memang sabar yang paling berat itu pertama kali, Bu. Nah, dielingno kali ini. As-sabru inda sodamatil ula. As-sabru tai sabar iku inda sodamati nalikane tubruan al ula kang awal. Memang yang paling berat taruhannya sabar itu ketika kita pertama kali terkena musibah iku kaget. Nah, niku muntinge nemen biasa. Nih, tapi untuk berikutnya, musibah yang kedua, ketiga, dan seterusnya, kita lebih nopo, sudah pengalaman wisan. Rodok bisa mengkondisikan, mengantisipasi. Nah, memang beratnya itu kalau pertama kali niki kudu sampean bisa membantu meringankan, bisa membantu menenangkan, menentramkan hati. Paranono kancamu sing kena musibah niku. Nggih, sing akeh niku goyang. Apa meneh menjadi napa, tumpuan, wah, tambah ngeten. Nggih. Nah, niku sampean gecoli, nek gak ketemu gecol nduk kono Kaliwaron ono. Nggih, niku adik Pakso jenenge gecol ya. Sampean gecoli, cek gak lugur. Perlu dibantu, bantu biaya. Ngoten lho. Nah, sing kata wong kena musibah ini mboten lurus, melenceng. Sing kata kena musibah niki tambah dadi. Nggih. Tambah hancur. Ini apa meneh musibah pertama, wah wis. As-sabru, hakikat sabar itu sing paling utama ketika kita menghadapi benturan yang pertama. Untuk yang kedua, ketiga, niku belum sabar yang sebenarnya. Sudah lewat masanya. Ya sabar, tapi sabar sing nopo? Ya punan. Sabar sing asli, sabar itu waktu pertama kena musibah. Warawa, lan cerita sapa Muslimun, Imam Muslim, annahu ing setune Kanjeng Nabi sallallahu iku yu'allimu muru'i sinten Kanjeng Nabi sahabat ing sahabat, idza kharaju nalikane medal sapa sahabat ilal maqabiri menuju maring pira-pira kuburan, muru'i ayakulu ing yen to ngucap sapa sahabat, "Assalamu alaikum ahlad diyar minal mu'minina wal muslimat, minal mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, wa inna insyaallahu bikum lahiqun, as'alullaha lana wa lakumul afiyah, al-fatihah." Ngoten niki tata cara ziarah ku. Sampean teko, uluk salam dhisik, "Assalamualaikum ya ahlad diyar minal muslimin al muslimat wal mu'minin al mu'minat, wa inna insyaallah bikum lahiqun, as'alullah lana wa lakumul afiyah, bisirril fatihah." Nah, ya selesai. Sampean perlu macakno maneh monggo, sampean lungguh maca Yasin, tapi aja MP3 ini sing disetel. Diwaca. Nggih, anu kono lungguh MP3 disetel, dhek rokokan. Wah. Oh, cek pinter ya. Nah, ini tata krama ziarah kubur nggih. Setiap kita melewati kuburan, nggih, ucapkan salam. "Assalamualaikum ya ahla diyar." Assalamualaikum wahai nggih penduduk satu desa, tempat desa akhirat niku kuburan. Minal muslimin wal muslimat. Muslim lanang wedok, wal mukminin, mukmin lanang wa inna insyaallah bikum lahiqun. Sesungguhnya aku insyaallah segera menyusul kalian lho, ngoten. Dilungkas aku ya ngancani awak mudul lho kene. Dilungkas nek wis wayah. Nah, as'alullah lana walakumul afiyah, dan aku berminta kepada Allah untuk saya dan untuk kalian semoga selalu dalam kesehatan jasmani roha, dalam keselamatan, bisirril Fatihah. Nggih. Fatihah waladhdallin, amin, berangkat. Niku dinteni kula sampeyan niku nek liwat nang kuburan. Tano liwat gak ngreken, ngetua berusaha nangis niku wong kuburan. Arek iku oleh kupluke tok rek lincip ngono jare ngono. Oleh serbane kandel. Liwat kuburan aku gak disalah. Padha karo sampean iki lho. Sampean kuplukan jubahan liwat tembong ketemu kanca padha isa gak uluk salam. Genah napa mboten? Ten genah to, ketemu kan assalamualaikum. Lho lah ngoten. Kenal maupun gak kenal. Apa meneh sing kenal tambah dikongkon uluk. Wah, enggak, arek nang arek wedok tok arek. Oh, sing lanang, oh, ajene nyonyo niku ya. Ketemu arek wedok salam. Endi kok gojek paling ya. Naam. Ya bener. Ziarah kubur iku perintah. Kanat ono apa ziaratul kubur, ziarah kubur. Iku manhiyan dilarang apa anha ziarah kubur. Fi sodril Islam. Ing dalam kawitane Islam memang betul ziarah kubur itu perintah. Perintah tapi mboten wajib, perintah sunnah. Namun pada awal Islam ziarah kubur itu dilarang, diharamkan. Kemudian dengan berjalannya waktu setelah Nabi melihat ziarah kubur tidak membahayakan akidah orang Islam karena hanya seperti itu. Jadi sing muni napa ziarah kubur iku haram mungkin sih kembali ke zaman, nah, awal Islam. Memang betul awal Islam ziarah kubur dilarang. Kemudian pada perkembangan berikutnya ziarah kubur diperintah dan itu sudah terjadi di zaman Nabi. Jadi Nabi mboten ngelarang ziarah kubur. Nabi marah muruki sahabate carane ziarah ki rek kudu salam, dongakno. Oh, ini wannasu hale utawi menungso iku qaribu ahdin wong kang tasik parek mongsoe bijahiliyatin kelawan zaman jahiliyah karena rawan waktu niku. Nggih, waktu niku umat Islam masih, nggih, sangat bodoh tentang akidah Islam, sik lemah sian keyakinane. Kuatir golek nang kuburan niku akhirnya njaluk, "Mbah, Mbah, proyek kula iki, Mbah." Lho, bahayae. Proyek itu ae. Nek akidah wis kuat mboten njaluk nang mayit, sing njaluk, sing dijaluk nang Gusti ya Allah. Mayit iki mek gawe berkat tok. Digawe gaco cara ngoten niku gawe kanca sampean njaluk anake wong nggawa Pak Yai. Nggih. Dudu sampean njaluk nang Pak Yai ne kan. Tetep lah njaluk nang calon moro. Nah, lek sampean moro tuwa kate nolak gak iso sebab sampean nggawa sinten? Nah, niku perlune ngoten, teko ndonga nang ngarepe wali. Nggih. Niku nggih sebab nggo gucu sampean niku nggih ngarepe sinten? Allah iku cek meratekno nang sampean. Ah, sampean njaluk dhewe ndelok dapuranmu koyo ngono. Sampean durung njaluk diusir pisan. Karo moro. Lah, dapuranmu gak ero ketok rondo anyar wis nopo. Karo ketok arek wedok nyunyu. Eh, nang Pangeran dirungokno iku teko ndi? Mangane sampean teko nang yai, teko nang wong soleh, barokah doa yai lho. Ya ini ndonga. Nah, nek sampean teko nang pesarean sampean tuh, ngene kudu tuh njaluk nang mayit mboten. Wong donga sampean kan Allahum Allahumma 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 iku njaluk nang mayit ta? Lho, ya Allah, lho ya Allah. Lah kok njaluk nang mayit? Mboten. Dadi wong-wong sing soleh, wong-wong sing cedhek nang Pangeran iki dadi senjata kula jenengan untuk menjadi napa? Orang yang doanya didengar. Sebab sampean nggo gucu niku wau nggih. Kepingin anake dikekno are. Budal dhewe ndelok po ngaca sampean sapa. Ngono. Sampean goleki wong iki sing disungkani Pak Yai sapa ilah. Sampean gak rugi nyangoni Pak Yai ne ae. Summa nusikha nuli kari-kari dimansukh. Apa dalika mengkono larangan ziarah kubur. Iqauli iklan dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi'lihi. Lan kelawan tindak lampahi Kanjeng Nabi. Akhirnya setelah ini akidah umat Islam semakin kuat, akhirnya ziarah kubur dihapus hukumnya, tadi boleh lewat Nabi menyatakan sendiri kebolehannya dan Nabi mempraktekkan dalam kehidupan sehari-hari kayak contoh. Wa amma fi'lu, anapun utawi penggaweane Kanjeng Nabi iku, faqad sami'ta, mongko temen-temen wis ngerungu sira hu ing fi'lu. Nggih, Nabi dhewe ziarah. Wa amma qauluhu, anapun utawi dalil ucapane Nabi iku, fahuwa mongko utawi Kanjeng Nabi iku fahuwa mongko utawi qauluhu iku, kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fazuruha. Kuntu ana ingsun iku, nahaitukum nyegah ingsun, kum ing sira kabeh, an ziyaratil kubur saking ziarah kubur, fazuruha mongko padha ziarah sira kabeh ing kubur. Faqad udzina mongko temen-temen den idini, li Muhammadin maring Nabi Muhammad, fi ziyarati qabri ummi, apa fi ziyarati qabri ummi ing dalam ziarah kuburane ibuke Kanjeng. Lho, Kanjeng Nabi diizini. Nabi niku lho ziarah nang kuburane umike. Karena itu fazuruha mongko padha ziarah sira kabeh ha ing kubur, fa inna mongko sak temene ziarah kubur iku tudzakiru ngelingaken apa ziarah kubur al akhirata ing anane desa akhirat. Akhrajahu ngetokaken hadis sapa Muslim wa Abu Daud wa Tirmidzi wa Ibnu Hibban wal Hakim. Wa fi hadisin akhar, Allahu a'lam bissawab. Niki pertanyaane, nek Sabtu libur nggih, mulai Minggu nggih. Nah, mangke malam ke-10. Sapa sing purun traweh, fadilah traweh malam 10 nggih niku malam 11 nggih. Malam 11 sudah masuki fase fase kedua pertengahan. Mangke malam 11, sekarang hari ke-10. Sinten ing traweh mangke malam 11, turine Nabi, yakhruju minad dunya kayaumi waladatu ummuh. Nggih. Jadi dia nggih, seperti nggih, bayi yang baru dilahirkan, mati dalam keadaan bersih dari Niki niki mulai mati nih. Nek wingi dosa disepuro. Sakniki berangkat selamat. Wingi mulai napa teko selamat, sakniki budal mulai selamat. Jadi wingi teko dosamu disepuro kabeh wong tuamu oleh ganjaran ngeten ngeten ngeten, terus di penghujung sekarang. Nggih. Yakhruju minad dunya kayaumi wulida min batni ummi. Nggih, seperti baru dilahirkan dari perut perut ibumu. Nggih, muga-muga nggih terus dikai kekuatan, dikai kesabaran, dikai kemudahan, tidak ada halangan berarti saged nyempurnakno poso, traweh, nggih, saged to ngatamaken Quran, saged to terus jamaah lima waktu, utamanya jamaah maghrib, isya, semoga kita mampu dipertemukan dengan satu malam yang namanya Lailatul Qadar, dilapangkan rezekinya, bisa membayar zakat fitrah sebagai penutup seluruh prosesi ibadah selama Ramadan. Akhirnya mudah-mudahan kula jenengan oleh riyaya Idul Fitri. Muga diparing kali Allah. Amin Allahumma ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una, zidna ilman nafi'a, waj'alna ya Allah min awliyaikal muttaqin wa asfikal wa ibadikal salihin wa ahli ta'atika ajma'in, wa aminna fitnatil mahya wal mamat wa fitnatil masih dajjal wa fitnatil qabri wa adzabi wa minal fazzair min adzabin nar, wa ighfir lana wa liwalidayna al masyaykhina warhamhum karabbawna shighara, wa akhtim lana bil islam, wa akhtim lana bil iman, wa akhtim lana bi husnil khatimah bi rahmatika ya arham. Allah barik lana fil maut wa fima ba'dal maut. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna ya Allah. Ya saril Fatihah. Sekian, kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah Azza. Alhamdulillah.